Ya. Mas, dalam Jawa nuansa agama religi kitang mung sak pupuh kaya ngapa pepeling diaturke. Langsung Mas rancak buka ketipung tinampen balungan komplit saut bonang barung kirama rancak dados ya. Putri salah saya tinggal kake tidak mungkin magrib lan kisah jangkepe prayoga mikir kata salat sudahe itu perintah agama umpat resung jumenglung dadi jaipong walang kekek. Yo, suwuk gerompak.